Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan ta'immatan bidawami mulkillahi. Do'e lingo iki zamane wis tuwo, tuntunan agomo do dianggep kuno. Lakonono ajarane wali songo, sing ra kerso ojo nyacat ojo ngino. Ajarane wali songo werno werno, zikir tahlil kirim dungo lakonono, moco Quran lan solawat kulinono, ziarah kubur ojo nganti dilalekno. Ono carane dakwah lawan budoyo, umpomone koyo Sunan Kalijogo, pituture lebu ati ora kroso, tuntunan agomo bisa diamalno. Wis kabukten rikolo zaman sakmono, akeh poro manungso nyembah berholo, banjur sadar laku musyrik ditinggalno, podo nderek ajarane wali songo.